Ya lah wis awan urung matengan. Ki bapake urung tangi-tangi kon ngejakne sedelo wae aku tak nyayur dhisik. Angkat mau ya ora tangi-tangi lho wis awan ngene padang kok ya. Telikane dhisik lah, tak kon ngejakne dhisik. Yo alah kok isik merem wae iki piye to mbok dijak-jakke iki anake. Aku tak nyayur dhisik. Wis awan kok ora mateng-mateng. Yo kebangetan Kak mbok tangi-tangi ngono apa lho? Kak. Mbok tangi ngono apa lho? Iki gantian mbok dijakne aku tak nyayur urung matengan wis awan. Alah, kene dhisik ngopo to? Anake dijakne iki aku tak masak, wong kat mau kok ya turu wae, kepiye ndang entuk rejeki kaya ngono kuwi. Kancane lho megawe wong ndi-ndi, pitik kae tangi turu ya langsung ceker-ceker nang kebon golek pangan. Kaya ngono ki arep maju kok ngendi, Kak? Wis kintang tangi lho. Ya. Aku lu wis megawe wis kesel lawan. Mosok kon ngewangi ngomong barang. Iku kan urusane dhewe-dhewe to. Yo iki lek misale tak go masak, tak jak masakku kecipratan minyak kepiye? Kenengan brambang pedes, kenengan lombok pedes, mbok dijakke sedelo ngopo? Yo ngerti kowe iki megawe rono-rono, tapi kan ngomong lek ora diwangi ya ora mateng kok, ora beres. Wis kita dhisik iki dijakke dhisik ya. Turu yo. Ono kok ora kendang dijakne. Turu. Nah, dung tidur. Oh, menangi koyo ngene kok gak ganti gendong-gendong. Harus gendong karo mulek ngono ya. Tak mulek ya. Mulek. Kan wis mateng. Dewange momong ya cepet. Keneng pete, keneng lalap nggo bapake lho seneng iki lek karo pete. Kalau ngentek-ngentek sego sak mejikom iki nggo. Kan mantep tenan iki pete karo iwak asin disambel.